Pak Pakde. Jahara. Ketentot cawet ngotor ya mas. Malah dicetak. Pak Dewa kewu harap ini. Loh ini ki perlu kejelasan loh kak. Ngeten ini ki kok ya. Helen? Ojo dikleroh. Oh nge sih ya. Dan ini benar jujur loh pak. Lah. Pak Dewa ki. Cedatan sak jenis. Niki
wau jane jope nek ning nggih mbotok to, Mas. Nggih. Niki ketipunge bonus lho, Mas. Bonus, Mas Blegur niku baik hati. Dajane ra nggo ketipung, tapi disumbangke ketipung, ngono kok ya. Idep-idep, oh, idep-idep latihan. Latihan, Kang Mas. Yo, nggih. Wah, ya sapa ngerti koyo orang graito, tukang graji lho iso ngetipung. Sing kuwi? Iya. Apa ya, Mas? Ngopo-ngopo iso, Mas, nek Mas Edi. Nelaktor ya. Ngantor apa lo? Nelaktor. Oh nelaktor. Ini aja ngedal lo ya. Ya Allah, padak nih sabin. Garu ya kok. Digaru. Dalam? Alah lah, salah sekedok yang nelok kok Pak De. Eh, lah ngapa? Lo Pak De kekek, ibu sih ngatain itu lo. Coro bagus saya ibu terlele kae. Mangga Pak Ki. Catetan sajroning ati. Data